Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun amit pasang kaliman tabik ilo-ilo dina sinabetna ing ilo duni. Mugi tinebena saking siku dendaning Sang Hyang Maha Kawasa. Hayu-hayu kang tinemu, rahayu ingkang sami pinanggih. Mahardikan tias ing kamardikan anugraha saha sih wilasaning Gusti Kang Maha Tunggal. Mugi sumandha ing jiwangga panjenengan dalasan kula Raden Sagung dumadi. Wilujeng tanpa pambeng, raharja tanpa selo, nuwun kula nuwun. Sagunging para tamu kakung sumawana putri ingkang hamber bebudi dharma ingkang pantes sinudar sono. Langkung-langkung dumateng para pepundhen, para sepuh pinisepuh dalah aji sepuh ingkang hanggung mastuti dhateng rih pepoyaning kautaman ingkang pantes pinundi-pundi. Para pangemban-pangembating praja, para satriyaning negari ingkang minangka pandhaming para kawula dasih ingkang dahat kinurmatan. Dhateng katalupen ugi dumateng para sutresna budaya, mliginipun dumateng para kadang seniman seniwati ingkang sampun handuduk ngrembakake budaya Jawi ingkang dahat kula tresnani. Wedene kala ari kang piniji nggih ari Jumat pon menika panjenengan sedaya tasih dipun keparengaken kempal manunggal kanthi ing kawilujengan saengga panjenengan sedaya saged rawuh wonten ing dusun Jenu, Desa Gaduh, Lalatan, Kecamatan Sambok. Saperluna nggih nderek mangayu bagya anggenipun sedaya warga masyarakat Dukuh Jenu, Desa Gaduh, anggenipun ana tepi darmaning sepuh menawi nggih sedekah bumi utawi gas desa. Sampun pikantuk donga saha pangestu panjenengan sedaya ing pangajap mugi sedaya warga masyarakat Dukuh Jenu dipun gampelaken pados sandang kelawan pangan saha Dukuh Jenu dados desa ingkang gemah tripah loh jinawe murah sandang kelawan pangan. Amin amin ya rabbal alamin. Nuwun dumateng para rawuh ingkang minulya, saderengipun pagelaran kalajengaken keparenga panjenengan sedaya kula aturi nderek ngaturaken puji syukur wonten ngarsaning Gusti Kang Maha Kawasa. Awit lumantar barokah rahmat saha hidayah satemah hawa bardaya pangaribawa ingkang tumantuk dhateng para kawula tasih. Nuwun dhumateng para rawuh ingkang mulya, saking suka saha remening penggalih mila sedaya warga masyarakat Dukuh Jenu ngrawuhaken sedaya seniman seniwati langan beksan tayub ingkang wekdal dalu menika badhe atur panglipur dumateng panjenengan sedaya. Ananging samangke kula saha sedaya para kadang ambek bilih atur panglipur dumateng panjenengan sedaya wonten tandang tanduk saha wicara mboten meranani penggalih panjenengan sedaya kula nyuwun agunging samudra pangsami. Nuwun dumateng para rawuh kang mulya, saderengipun pagelaran kalajengaken keparenga kula badhe nderek nepangaken sedaya para kadang ingkang nderek ngayahi karya wonten wekdal dalu menika. Atur pitepangan kula wiwiti saking kadang seniwati utawi kadang Waranggana. Ewadene Waranggana ingkang anggahipun sisih kanan utawi sisih kidul menika paring asma Mbak Yu Marmiati ingkang pidalem wonten Dukuh Klampok, Desa Genjahan, Lalatan, Kecamatan Ziken. Kalajengaken angka kalih nggih Waranggana ingkang anggahipun sisih lèr utawi sisih kiri nggih Mbak Yuwarti ingkang pidalem wonten Dukuh Ngantulan, Desa Kelangitan, Lalatan, Kecamatan Tunjungan. Ewadene pramugari utawi pranata beksa kula piyambak wiyana saking Ziken ingkang dipun biyantu kadang kula kinasih utawi kadang kula sepuh nggih Bapak Supar ingkang pidalem wonten Desa Gaduh. Nuwun dumateng para rawuh ingkang mulya,
pagelaran tayub wonten dalu menika kasengkuyung dening seni karawitan manunggal sedya laras ingkang mijil wonten dukun jeneng ingkang dipun pakarsani Ibu Priyanti saha pagelaran tayub wonten dalu menika kargaken swantenipun sound system Didon Audio. Nuwun dhumateng para rawuh ingkang mulya makaten kala wau atur pitepangan kula sakadang mugia ndadosaken renaning penggalih panjenengan sedaya. Dhumateng panjenengan sedaya kula aturi pinarak kanthi mardu mardikaning penggalih samenika kadang seniwati badhe atur beksan gamjuk ingkang minangka pambukaning langan beksan tayub wonten wekdal dalu menika. Nuwun dhumateng kadang perawit kula ndherekaken nanging beksan gamjuk dhumateng kadang seniwati. Nuwun.